dusunku iki Sarja. Lemah ripah gemah. Hah? Gemah. Udu lemah, udu. Gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja nek kudu disarati kudu ditumbali. Tumbale apa? Apa to kae lali aku. Ora tak catet soare, Pak. Dieling-eling, dieling-eling. Kuwi mergo nek nganti sasmita tenan, nek ora tok lakoni, ora apik kedadiane. Ning nek kowe kelingan kuwi sasmita tenan, ucapno mengko nek bapakmu iso budidaya, tak budidayake. Dieling-eling, Gong. Waduh, ayo wis lali. Dek kapan to? Malam Jumat kliwon wingi. Oh, malam Jumat kliwon iki. Heeh. Aku jan nglakoni tenan. Wit sore ora madang aku rek. Arep maghrib ae aku ora madang, ora ngombe. Oh, ya syukur. Adate kowe nek tengah wengi iki gawe mie goreng. Ayo kuwi sore ora madang jam 2:30 gawe mie. Jolis prihatin ki ya apa aku tak takon. Prihatin kok gawe mie. Sene nyatane ya entuk sasmita kok. Ha iya sasmitane apa eling-elingen. Ngono nek bapak iso bantu barang rak prayoga to, Gong. Suarane seru tur gedhe lho, Tru. Suarane sapa ya? Lah aku ora ngerti. Kok takon aku. Ngene ya ngilahing. Wah, nganggo ngilahing iki dewa. Sajake bareng karo angin kok Bathara Bayu ya? Ora. Udu. Dewaning Maruta ora Bathara Bayu to, ning ketoke udu. Bagong nek dusunmu arep apik, dusunmu arep becik, penjangkamu iso kelakon. Dusunmu iku kudu tok wenehi tumbal. Tumbal apa le? Kewan apa piye? Udu. Apa ki jenenge? Buah-buahan to, Tumbal kok buah-buahan. Nah, wong sebute muni buah-buahan kok. Plem pertangga jiwa karo jambu dipanirmala. Gregah esuk bar subuh adus nyangking pit aku, Pak. Golek nang pasar buah ki ora ana blas. Plem pertangga jiwa jambu dipanirmala ki ora ana. Nganti aku ngomong karo bakule, nek wonten kula tuku pinten-pinten kula bayar kenceng. Ning ora ana, Pak. Nah, iki bapak ki rawuh mrene tak suwuni prisa. Jambu dipanirmala plem pertangga jiwa kuwi asline eneng apa ora? Tukule nendi nek ana omong kok aku tak nembung karo sing duwe jambu utawa sing dipelem, nek ora entuk tak colonge. Nek syarat ki aja dicolong, Gong, ora mandi ora, ditembung sing apik-apik. Lah kok dadi sasmita sing tok tampa kaya ngono? Eneng ora ya, Pak? Ana. Nendi kuwi? Kuwi ora gumlarane ing jagat. Lho. Ora gumlarane ing jagat, ora. Ning kuwi tukule mapan ana ing kayangan. Kayangan endi? Suralaya. Waduh. Gale opek piye, Pak? Mongko tekan kono wae radong aku. Mongko dadak munggah gunung dhuwur banget jare. Iya. Kayangan Suralaya. Kuwi sing duwe Bathara Guru. Kuwi daharaning para dewa. Dewa iki ora mangan sega, ora mangan beras. Ning pangane wujude jambu dipanirmala plem pertangga jiwa. Terus aku saiki tak takon, kuwi piye carane njaluk kuwi, Pak? Kuwi ora gampang, kuwi angel. Ya nek Bathara Guru kuwi ngeparengake, nek ora ayo. Lah arep piye lek arep njaluk? Wong sing duwe panguwasa Bathara Guru. Ya nek diwenehke, nek ora rak malah cilaka to nggonmu bakal mbangun. Pring ngapus kene iki ora bakal kelakon. Lah nek nganti aku ora kelakon aku ilang no. Isen aku. Pengareping para kawula wis dipasrahi, iki wis mathuk, wis sarujuk. Wong sak padukuhan masrahke karo aku, kok nganti ora kelakon gaya. Pelem pertangga jiwa karo jambu dipanirmala. Ayo isen aku mir. Mir meneh, Pak. Piye wis gayangno? Lah saiki ngene. Aku tak takon karo kowe. Jare kowe iki dewa, Pak. Hah? Pak, jare kowe iki dewa. Biyen aku dewa. Ning sadurunge wujud kaya ngene iki pancen aku dewa. Mbok kowe sing munggah nang kayangan.
bantu karo anakmu Bagong. Terus kowe nembung karo Bathara Guru. Ora tepung karo Bathara Guru. Ombyaking kawula pring ngapus ki do ngandhake Semar ki dewa. Ketoke kae disawang pusaka isa kandha jimat sing bisa jengat ngucap. Ngawur. Jimat sing iso ngucap, lho. Ya sing do ngomong pancen kaya ngono kuwi. Ning aku ora rumangsa dadi kaya ngono kuwi. Ora usah sok ngapusi kowe. Nek pancen kowe dewa, kowe munggah ning kayangan. Nek kowe ora iso munggah ning kayangan, ora iso mituruti penjaluke anak. Gunane apa kowe disebut Sang Hyang Ismanta? Ismaya. Wis ora ana gunane percuma. Terus dewa-dewa apa kowe? Aja nyengeni karo bapak. Aku neng kayangan ki mbiyen wis suwe. Ning ora wis tau. Wis. Lah iki aku tak takon sik. Kowe kok dadi wong kere critane piye? Bagong malah njur njaluk crita bapak iki piye to? Ayo critakno. Mengko nek kowe gelem crita tak nei korupsi. Apa, Gong? Kuwi lho jalan keluar solusi. Oh, heeh, solusi. Kuwi senengane sok kepengin modern omongane ora tau pas. Tak nei solusi. Wis wis. Kowe tak omongi ya Bagong. Bareng Petruk. Sedela aku tak crita men adimu ki lega. Ha ya ngene ra ndak malah ngamuk bocahe matane wis abang ngono. Aku anggere mataku abang siji ngamuk loro ngelih, Pak. Lho. Iso crita? Ya. Biyen kuwi bapakku jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal? Berarti kowe anak dewa. Anak dewa. Sang Hyang Tunggal saiki isih? Ya isih. Kowe lah. Aku mbok ketemu Eyang. Eyang sapa? Eyang Tunggal. Wis rasa ketemu eyangmu ndak malah ngisru-ngisru eyangmu. Pokoke kowe tak critani, aku anak Sang Hyang Tunggal. Biyen ibuku kuwi nglairake ora wujud menungsa, ning wujud endhog. Lho. Endhog? Katutan telek ora, Pak? Takonane kok. Biasane kan ana templekane sithik-sithik ketok reget-reget kae. Ora, kuwi resik. Gedhe, ya gedhe. Edan. Terus endhog kuwi mau mbabar dadi wong telu. Wong telu sapa wae? Kulite dadi makmu gedhe. Makmu gedhe sapa? Togok Tejo Mantri kae mbiyen jenenge Bathara Tejamaya. Terus putihane dadi aku Sang Bathara Ismaya. Kuninge digoreng? Ora. Kuninge dadi Bathara Manikmaya. Sing dadi Bathara Guru kae. Mula tuwa dhewe Tejamaya, nomor 2 Ismaya, nomor 3 Manikmaya. Lah, bocah telu kuwi sing Sri Anaten ming makmu cilik Manikmaya. Kuwi Sri Anaten karo aku karo Kakang Tejamaya ki sok ora cocok batine. Mula nalika semana aku janjane ming gojek karo Kakang Tejamaya. Aku ming ngetokake keprigelanku lan kasantosaning Kakang Tejamaya padha regejegan, padha gelut. Ning jane ora gelut, ming nyoba kasekten. Dening Manikmaya, makmu cilik dilaporke karo bapakku, ya bapakne Manikmaya Kanjeng Rama. Menika Kakang Tejamaya kaliyan Kakang Ismaya sami regejegan, sami rebut kepengin dados dewaning para dewa, nalindraning para dewa lenggah wonten ing Suralaya. Sang Hyang Tunggal bapakku nesu modar. Terus aku didukani karo Kakang Tejamaya. Lah kok dadi kaya ngono pakartimu? Ismaya Tejamaya ora nyono yen kowe ndek gegayuhan wong tuwa isih meger-meger warisane tok alap sak kepenakmu dhewe. Tejamaya Ismaya nek kowe iso muntal gunung pagering jagat sisih kulon, kowe dadi dewaning para dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan, kowe tak dadekke dewa. Terus makmu gedhe Tejamaya ya adreng pikire wedi karo wong tuane gunung arep diuntal. Ning ora kalu wong cangkeme ora sedeng nganti cangkeme suwek gedene kaya ngono kae. Gableh-gableh ngono kae. Mergane ora iso nguntal gunung ora iso. Lah kok kowe ora cangkeme ora suwek, cangkemmu ora. Tutuk karo bapakne kok nyangkem-nyangkemke.
Mergo aku nganggo igo gunung pagering jagat sewetan tak serot, ora tak pangan ing tak serot. Kolu ora. Ming sawetara ing mlebu ning wadukku, mula aku bentoyong wetenge kaya ngene iki isine rompalaning gunung pagering jagat sewetan. Rupaku terus dadi elek kaya ngene iki terus didunke ning jagat dadi tukang momong para satriya. Pakmu Gedhe Tejamaya dadi tukang momong para satriya saka tlatah Sabrang. Ngono kuwi critane. Oh. Berarti kowe anak Sang Hyang Tunggal. Berarti kowe mau nek aku makmu cilik sing meren karo makku cilik sapa, Pak? Manikmaya. Manikmaya iki apa? Bathara Guru. Weh. Muridé pira muridé? Ora ndek murid ki Bathara Guru ki jenenge Sang Hyang Bathara Guru sing lengganing kayangan dadi pangareping para dewa. Kuwi jenenge Bathara Guru. Saiki ngene Mir. Mir menano, Pak. Nek pancen kowe kakange Bathara Guru, kowe mau ngomong. Nek jambu diponirmala pelem pertangga jiwa kuwi nggone nang kayangan. Berarti sing duwe panguwasa ra Bathara Guru. Iya. Kowe mongko kakangne. Bathara Guru didundang mrene, Pak. Bathara Guru ki dewa. Dewane rak levele dhuwur kowe. Tegese piye? Kowe rak kakangne to. Adira kakang ki mesti manut. Wis, Pak. Matek aji pameling. Bathara Guru kon rawuh nang kene. Mengko aku sing nembung karo Bathara Guru. Nek bapak ora kersa nembungke, bapak mung ngrawuhke tok. Engko sing ngomongi matur aku. Iya. Nek Bathara Guru ra gelem jotosane. Aja ngawur, Bathara Guru ki dewa. Dewane ra sing gawe kowe sengsara kaya ngene. Nek Bathara Guru ra ngandhake Sang Hyang Tunggal, kowe mestine dadi dewa, Pak. Nek kowe dadi dewa, anak-anakmu ki ya dadi dewa. Uripku ora kedungsang-dungsang kaya ngene. Iki ya ngembet karo pengurip aku, Pak. Waduh, malah cilaka iki, Tru. Wis dadi masalah malah niku, Pak. Ya piye meneh Bapak kudu nyanggupi. Dadi karepmu ngono. Ning aku ming sak derma ngrawuhke sing matur kowe. Aku sing matur aja kuwatir. Ning aja kurang ajar lho. Ora, santai wae wis to. Nek Bathara Guru amenake pelem pertangga jiwa jambu dipane ora masalah. Ora sida njaluk pelem, mata goleke buagor tak colongi kabeh. Ki malah nekat ora. Wis, Pak. Iya, nek karepmu ngono, coba bapakmu tak matek aji pameling. Nah, matek aji loweling, pameling loweling. Men supaya Bathara Guru tekan kene, Pak. Iya, tak cobane ya, Bagong. Dicoba ning dituku lho, Pak. Ora mung dicoba-coba lecek engko. Iya. Omongane ting blas ora karo-karan. Wis gawe, tak tunggu kene, Mer. Ngono nyoto barang. Sidhem jroning pasewakan wadya kung tanpa sabawa. Nalindra Bekmarwa sing sang Katri Gumulung. Katri Gumulung mangrembak ing wadya Kurta kula reka giri-giri Ranggana magawiya gelar Sigra andumuk kuncunge Lurah Semar Badranaya. Tegese bakal duwe gawe matek aji pameling nggih Sang Hyang Ismaya. Ngrawakaken Kang Rayi Sang Hyang Manikmaya dadak sakoling mangke kaya nompet mendung peteng. Ing ngalimuti paduka aning pringapus. Sak nalika ana kilat ing nyigar punang mendung temah biar surating Sang Hyang Pratangga Pati. Nyareng itu medhaing Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti ya Sang Hyang Bathara Guru. Bonyang Madyapada prapteng padukan pringapus kaget kadrakasan Sang Hyang para kawula wau.